Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi aku dapat kabar di Kaloro. Gue mulai ngarit oleh kabar bos di Kaloro. Sama tak bu? Sing anu apa? Sing ngabarin di Kaloro. Cacang ke hari ini. Cacang. Cacang ndak mana? Nah terus jadi loro apa? Bu. Gak roh yan. Ayo, dulu ayo, dicengungok. Kata loro-loro. Oh, loro bronto. Loro bronto. Kowe malah pernah batit? Ayo, nemel ayo. Bos jadi ki aku lek kabar nek di Kaloro ki loro apa soalnya bengi kan cilep tau nek bengi. Lep nek bengi lep karo aku. Ajak mlaku-mlaku. Terus diceritani Wawan nek ngarep omahe nek apa? Nek memedi. Iya. Ayo. Mas apa, Lek? Basmi. Bos jadi iki aku manjak Dika. Soale kabari nek Dika loro, ganti lorone apa, Bos? Kok tiba-tiba mendadak lho, kok iso mendadak loro. Kaca, mang Mbak Sita sing info, lah aku diinfo Mbak Sita mulai ngarit iki. Mulai ngarit aku diinfo Dika loro, Bos. Tot. Bos. Iki omahe Dika, Bos. Apa? Loro apa wae? Kademeng. Anjot. Lah, iki jenenge ndak ya loro. Ya ora loro ya kaliren berarti. Kaliren. Lah nuwun. Nyauri aku. Iya. Nanti tak bocah sing loro. Lah loro tenan berarti. Apa? Adem panas. Adem panas. Bener kok tangi. Nek kombongane. Ya. Ngrowing kowe. Iya. Le. Anu Pak. Dijal ndelok. Wis brungkus kaya ngene iki. Ki loro apa to ki? Betul lah temen fotoke. Alah rapopo kok ngono jadi loro. Ora anget ra apa Ya kon anget to yo. Duh. Lha nek loro ya ada tanda-tandane anget to. Loro nek anget jajal to. Duh. Bronto ndelok rabi. Ndelok rabi. Dilo apa to? Ndra apa to ndra pun. Ya menawa nek dijalukan apa to apa kok loro. Tapi mana biar seger ora? Gerlah. Seger. Berarti ora loro nek seger. Loro rinje kan. Kok iso loro lho ndek bengi lho cek mlaku ngetek. Aja ning berkunci. Ya apa? Mangan bekecot. Neng dina man. Ya? Mama. Lha ndek kapan oleh bekecot? Oh, alah biar mendem keong to berarti, mendem keong wi. Ya ini kancil. Ini gunamu. Ora wis anu ngene. Jadi? Ning gune Rita seketek-ketek. Berarti ini Rita. Kene arep lagi. Oh, bos, mana kancil bos di jalak. Iki iso tangi ka berarti? Sontek apa piye to? Disuntikne ya, Ayo sontek. Jadi kan parah lho. Sontek til. USG apa piye? Ya. Wegah ki nek apa wi DSG ya ayo tak gawe Pak Budi. Kowe dokter kandungan meteng kowe. Ya menapa jenenge ora ero kok. Yo melara bronto pengen rabi kok. Lah ya. Paling ya kuwi ket apa man ke yang tak ana dibedeti menapa Rupane sing beteti. Jere munek-munek terus. Enak keong iki iso mendemi. Iso tek nek munek-munek terus. Hamil.
Paling anu mendendok kan. Heeh lho, Kae paling. jere les niki. Itu lagi boleh dipucut Wis ora? pan keong jere mendendok ya tadi ada buak. Walah. Kamu. Rasane Lah direkam piye to? Ya. Mau mlebu video saiki. Belum. Lho, Ya gelem to. gelem kok macam rono. Tapi yang mati kali lampu, ora lampu kok buak. Itu ayo kita nang jebo. Jendane dipesek oh. Iya nang jebo, Bu. Nang jebo. Lah kemayu nih jan ra elok. Ngono loro. Dek, kok gak metu neng ndi lho wong ki. Udet sik seger ora? Cek mikir cacah grop ya. Berapa piye to? Udah. Jadi mendem keong. Mangan keong di sore aku kowe kok. Tapi mereka menang. Lah nek ndek sore kudune yo sakal lho. Kaya ora menang apa disiran ge. Maksudnya we anu. Dadi pengen cari nggonamu. Lah ya ngono biasane nek mendem yo selang pirang jam ngono langsung. Ora esuk mendadak. Ya jane nang metu kaya apa wajahmu pucet apa ora? Gawe tak karuan. Ya? Sik. Sase. Desa ngene. Sik. Halo. Sik. Wis 10.000, Mak. Lagi apa to? Aku tukar obat to. Kot-kot munak-munak. Terus lho obat apa? Obat tabit. Lha udah bengi ya cete karo aku tak doene karep papat bedile. Iya kae aku sing anu. Ya iya. Kan depi kan aku laku kae. Lho teko rokok uta nek iki ya kene ra. Yo nono eneng. Ya karep papat dil kae tak. Tuane kowe kae. Kali ini kan di iya ngupret. Aku ngene ha. Ya. Umprek kali ini. Terang-terang yo. Heeh. Iya tawe rendi banjir kon. Apa matur ngene Mas Dono. Tapi nek karo Dono tak sore yang tebitan lah. Komen yang lab, kan lab tadi sore. Ini Roro wi, kok semumus ngono. Iya, Cuk. Kan mulai kan. Kene lho. Setok. Set. Delok kacane jowo. Lah kahanan we nubret ndi ngono nubret kendok. Sisan. Pengen sangen mesisan malah dadi gawe. Jadi aku cuti. Ini nyerah tantangi mangga dan mangsa yang juga Aku mangga kan jadi masalah jut. Jerumi. Masalah jut ya mandi. Jangan cele ndi. Ini apa jungkro. Ngene Rita. Instagram mbek keong. Ning kali. Orang kena mangke ya apa? Aku rawani man keong. Keong. Aku rawani wedi nek anu. Tapi biasanya gak kamu. Cuman dengan main keong. Ya celutan. Padahal pengen. Memang yo mangan. Oh, ndut tak berarti. Jute aku nyerapi piye. Oh, gimana keong kira mendem lho kok cimaan terus. Apa? Rasanya kok beda lho piye no nek aku mangan ben rasane enak kok mendem lho piye. Kok mau dirapain ndi? Mbok. Raja lah dirokok itu. Dirokoki seger ora nek jek seger dadi ora lara iki. Pahit ora. Mati. Lumayan bro. Tapi rokok ini negara sulungan ini enak. Ya oke, Mas. Suruh apa weh? Kene Itu. Suruh apa weh? Rokok negara sulung Suruh bentar apa suruh apa? Omane iki ngono ge ya, Dik. Iya. Mau Tanpa rokok terus ali kangen tene arti kumi iki lho. Rumah kan belum ada. Mau kawan. Pira sabune, Bu? 10.000. Misalnya banyu kita sak. Jadi iki aku oleh kabar karo Caca nek iki apa? Dikasih loro. Kok iso loro lho di bengi lho, alergi koprol iki wae. biasa. Kalau rasa rasa aku nang ndur. ya, Amalan aja mulai rasa. rasa piye? Itu muta. Itu muta. Nemen-nemen. Dadi Lah dimiteng kowe.
Berarti yang penting keong kuwi. Mendem keong berarti. Kowe wis barman keong ya? Yo wis kan berkomen ka dan terang ke lo. Orang yang Wis anu wis barman keong. Pak Anies berarti lagi bar berarti masak. Wah, barang. Lah iya kok angger anu kok ngene terus. Ya bar mangan terus palae ning nggon kae. Lah nyapa nek rasa biyer kok ngajak mlaku-mlaku, malah ngantang penonton ya. Lho. Iso dinye. Sing ngantang kan kowe iki. Ya, 1 second. 1 second Ya. budal ning alas. Sing ngantang kan kono aku lah. budal tenan. Ya Ya budal karo wawan barang. Nontonnya 200. Memang. Dan ternyata Mari menantu to. Kering. Kering. Kok malah ambruk. Setina nih ratanya aku. Ora maca bismillah sabra. Ini lari berarti ya Bocah serang. ngoplak. Arep mangan ya doane Arturu. Kan jajal. Bismillah, laku. Nyari yang orang lho. Yo eleng. Eling. Dadak. Eleng. Eling. Piye dadak? Ali. Lali. Eling kok lali piye ta eling lali iki. Iki awalane. Awalan. Alah. Lah lho. Ya Allah, lho. Dan eling ora? Lho. Lah kok ucap berarti kowe yo apa keserane no? Ora. Jajal eling ora dajal ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Eling ora. Kowe mari kan aja. Jadi eling diucapno apa tae biasane nek gak diucapno kuwi biasane Gak anu apa? Gubah wes. nek arek apa Gubah. bilang. Ini kemang-kemang. Lah nek kuwi gak ucapno malah kindirane nang jero lho Kak. Ora. Misalnya mau ini kan mau nyebut, ya tak bu? Heeh. Ya, Kantilan demit itu. eling ora. Eleng. Eling daunan non eling diucapne. Isen nak. Lho, bisa bilang sapa? Lho aku ora isin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu kowe. Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Data ini empat peti di bumi. Ya. Ora. Bebas. Kan ini. Anu Alika kelar golek mie. Kami ndakar ini to kamerane. Wis wis. Jadi paling empat Oke. peti siapa yang Lah ngempet wedi ki wedi apa to barang mau sak menimbane wong telu kok. Oke, di bumi lepas laku-laku. Mari kan, Pak. Nah mari. Rasa loro. Biar mari buat kos pecel. Nah mari. Pecel. Kok pecel apa? Kene tukang sego Sego pecel. bebek. Lho. Tadi mari lho. Ya juga bebek adoh gelene sego pecel wis ganti kan enak ngono lho kagak. Tapi pucet to kawe. Sego pecel ndang nguling gone Sukanti kan yo enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye Mas Bro? Ya ora kok. Pengen jeneng ngabari anakmu lara. Ya sambate kura-kura wis sore. Sambate piye? Jere cekot sing duh. Munek-munek lengkar ragone Pak Budi to kan aku. Piye nek nggih Pak Budi ndang ayu mbok cek ya ene. Gila. Gale kan enggak nyetan dulu. Ya apa? Gale. Bisa lagi ya? Sakit. Oh berarti oleh Kak. Traoleh satu sering kan. Oleh? Ya oleh Kak. Dewi tres Dewi. Oleh apa? Sak meniki lho. Sliro. Sliro? Asik. Satu sering apa ta? Kan ora ta iki. Ora ndelok status aku. Bebas. Jadi iki aku nilai Dika jadi loro. Di ngono bos. Oke kontennya tak kira pakai ini pokoknya sekian dan terima kasih untuk video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos Sliro, bos.